Masak oseng-oseng kangkung dan goreng bakwan jagung. Hai guys, assalamualaikum. Lah ceritane nok kene iki aku saka pasar yo guys, iki tuku kangkung rong gendel regane 4.000. Lan aku yo tuku jagung, iki mau jagunge regane 6.000 guys. Semene gedene entuk loro regane 6.000 guys. Lah ceritane nok kene iki oseng-oseng kangkung ambi gawe bakwan jagung ya guys. Lanjut nok kene iki kangkunge wis tak poteti, terus tak kumbah ngasih resik. Tapi iki sadurunge tak kumbah terus tak kumsek ya guys. Lanjut nok kene iki bumbune mek ana bawang brambang lombok diiris-iris yo guys. Lanjut nok kene iki jagung manise tak bejek-bejek wis tak serut-serut. Kene dibejek-bejek amarga ben ora meringkil-meringkil ngono lho guys. Lah nek iki bumbu sing tak nggo gawe bakwan jagung iki ana bawang brambang terus micin uyah terus iki ana lada bubuk ya guys. Pokoke iki diulek ngasih lembut. Lah nek wis lembut lanjut nok kene iki dicampur ambi jagung terus iki dikai apa jenenge tepung terigu yo guys, tapi mek ana tepung beras yo dikai tepung beras asine yo enak sing kriuk-kriuk ngono yo guys. Jane mek ana loncange iki mah yo luwih enak guys, tapi ora ana loncang yo wis ora apa-apa mek bakwan jagung wae yo guys. Bakwan jagunge wis mateng lanjut nok kene iki aku ngoseng kangkung yo iku mau nggo bumbune mek bawang brambang lombok digosrang gaseng terus dikai uyah, dikai moto terus dikai gula ya guys. Lanjut nok kene iki tak kei apa jenenge saus tiram ben luwih enak ngono jarene wong-wong guys, tapi lagi pertama kali iki aku masak nganggo saus tiram guys. Lan alhamdulillah iki menuku wis mateng kabeh guys.